Hadi Coro kirab putra ingkang dipun kitanaken Hadi Mas Ubaidillah Al Hasan ingkang sampun kepareng kaislamaken mugi dados putra ingkang soleh migunani tumrap nusa bangsa lan agaminipun. Semoga samangke kalajengaken ditilaksana Hadi Coro wonten ing sakinggiling panggung pahargyan saking kawula sakadang saking paguyuban seni barong arega jenggang wijil saking telatah desa Jagong kapure asung lelibur kunjuk dumateng warga masyarakat desa Beganjing ingkang sampun kepareng panjenenganipun Bapak Muhammad Hasanuddin. Kagungan kersa nuwun inggih tasyakuran walimatul hitan putra ingkang dipun kitanaken mugi saged dados putra ingkang soleh migunani tumrap nusa bangsa lan agaminipun saged dados taruna ingkang ngungkuli bapa. Ugi kawula sakadang caos beksan-beksan ing mangke saking kawula sakadang beksan ingkang angka sepindah nuwun inggih sendra tari Sukoretno. Mirangkani beksan ingkang angka kalih nuwun inggih sendra tari Barong Rampak. Kalajengaken beksan sendra tari Bujangganong. Ugi ing mangke saged kahibur dening para penari-penari jaranan saking paguyuban seni Barong Aringga Jaya. Ugi kanthi adicara panutup nuningge sendra tari kadak merak kunjuk dumateng para kadang perkadang pradangga kaula aturi siaga ing ati sawega ing diri wonten ing titik kalodhangan ing siang punika kaula sakadang makarya sesarengan kalian Jopi Audio Sound System ugi sinengguyung dening Mustika Production Video Shooting yang mijili saking tlatah Tunjungan. Mugi titilaksana dicara ing siang punika sageta kalampahan kanthi raharja mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa kanthi sesanti ingkang angka sepindah rahayu rahayu niskala. Benjangku di Dumalin atot angin angen danu iuhoyo hing pampu tataki ganti jiwa deng satrio hey!
kuwi kocang kadhek.
Thank you.
Alah motor kir. Thank you.
Thank you.
Thank you.
iso. Betul tak kena, no ngalah lah kita. Thank you.
Kapil lo. Kapil lo. Masuk.